Sabar ya Pak De. Saben dino rasane karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele ning rasane padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku koyo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo macucu panen panas bagus mudak beda karo atimu rungokno tembangan manismu
sampun ono ngancanine saben dina. Wes Bu tinggal ae Bu, tinggal Bu. Do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumalang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Terima kasih Bapak. Matur sembah nuwun Bapak Pramono dan juga matur sembah nuwun tamu